Bupati Sepuh ing Madiun nggih sembah nuwun Mbah Karom bekti kula atur mugi tansah pinaringan sehat walafiat ugi Mbah Iswanto kuwi ya Mbah Sepuh ya Bapak dan Lanut Iswahyudi asmane Bapak Masma Muhtadi Anjar Legowo apal karo asmane apal wis muga-muga panjenengane jare kepareng mirsani wayang engko kena nggih tolok ukur yen pancen cocok yen pancen karenan penggalihe engko ya lanut ya arepe wayangan tak umumne pisan yen nganti kono ra wayangan lak ya isin to kondangan sungkem kula Pandan Lanut ugi dumateng Bapak Komandan Korem, Bapak Ketua DPRD Kabupaten Madiun, Bapak Wakapolres, Bapak Dandim, Ketua Umum PSHT Pusat Kang Mas Murjoko, Kang Mas Dirman, ya Pak Mujono Wakil Ketua DPRD. Lan ugi kadang-kadang kula adik-adik kula anak-anak kula saking paguyuban Sinden Muda Madiun Retno Purabaya sing wis nindakake panembrama sore mau sangat hebat luar biasa generasi ampuh untuk Kabupaten Madiun. Iya. Elok temenan. Terus saiki piye? Saiki ngene, Nduk. Minangka salam pambuka niken ben nembang dhisik. Lah ya, berarti lagi engko Cak Komet dan kawan-kawan. Sing dikesaki karo Pak utawa Ibu Wakil Bupati apa? Sik, tak golekane ning kene. Lah iki lho. Ibu Bupati karo Bu Wakil ngersakake siji Negara Angin. Tembang kangen sabar karo Dinok. Nah iya, ini dipinangkan sih karo ningat apa sih kan? Dinok lebih disik, jaga kaya apa? Ya, dasarnya sing nembang niken yen nembang Dinok ki ya pas mergo bocahe lemu gede terus ya mlenok. Nah ya, menika kaya apa? Monggo diaturake salam pambuka Dinok oleh Niken Salindri Kediri punya. Terus. Sing
Niken Salindri. Terima kasih. Wis marem temenanan. Wis karo ndongake para warga masyarakat sing dhewe nadati yen wayangan ning halaman pendopo kono ya mergo Bapak Bupati kepareng nindakake aspirasine warga masyarakat dina iki digeser mapan ana ing alun-alun Caruban Reksa Gati ya nyatane sing rawuh ya nganti semene akeh ya ora kalah karo pengajian Gus Isdan iki kae ya uga matur nuwun karo Pakski Abah Kirun dan kawan-kawan sing wis tansah nderekake karo Pak Hariwur karo Pak Purnomo Hadi. Sembah nuwun Mbah katresnanipun. Lah iki awake dhewe sadurunge memberi support nganggo aja dipleroki minggahe Cak Komet. Iya. Iki mau neng transit aku ya ngorek-orek Asmarandana. Gandeng mau Medion maju bangun wis diaturake, panas-panas mlaku wis diaturake, saiki ganti Asmarandana. Nah iya. Sing nendang sapa? Yen Niken kuwi sinden viral era milenial. Saiki ngaturake sinden viral era kemerdekaan biyen. Ya. Tahun 90-an. Ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu. Ya. Maturno Bu Asmarandana. Nah. Tak foto mau Pak. Foto. Iya. HP-mu tak silih mau ya toh. Tak foto baru tak cek sampe WA-nane karo sapa ae ngono lho. Semua oh cuma bingung kok. Senengane gawe kaget sing lanang. Tak kirim. Nah iya. Mau kemambu yo tak kirimi lho. Pelok. Nah, pelok kok seleksi langsung mlebu tenggen. Aja dipleroki. Nah, kuwi lho Sampun. Ketemu. Sampun Kang Mas. Nah iya, senengane mari kaget ora. Sak HP-mu tak silih tak foto ceklik ngono mau. Ning tak foto ora tak nggih moto apa-apa ya moto notasi kuwi. Nah iya ngono kuwi. Oke. Wah. Guyub rukun lan harmonis semboyan bersahaja sesarengan kalian sinten Bu Resi? sesarengan Pak Hariwur. Yo masuk aja dileroki. Bersih sehat sejahtera.
Sugeng dalu Cak Slindro. Sugeng dalu, selamat malam Mbak Cangik, Mbak Limbo. Alhamdulillah sehat nggih. Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan keluarga sami sehat seger waras. Syukur, syukur mulai kapan. Suwe ora jamu sepisan godhonge klopo. Suwe ora tau ketemu dalu punika saged panggih kalian Mas Cahyo. Alhamdulillah. Luar biasa pada malam hari ini nggih Mas Cahyo. Pripun? Wah niki hari jadi Kabupaten Madiun pun kula damelke pantun, Pak. Syukur. Nggih, kagem warga masyarakat Madiun tuku timun dinggo lalapan, buah semangka belinya di Jakarta. Selamat hari jadi Kabupaten Madiun yang 458, semoga jaya sepanjang masa. Amin. Kula iki nek kalih Piyai Madiun wis kaya omah kula dhewe Mas Yoyo. Kok saged? Lah kula niki asli bapak kula Piyai mriki kok. Pundi? Niku Mbah Tarom. Oh nggih. Bapak Bupati Sepo, salam takdim sungkem kagem kula panjenenganipun Pak Bupati so Bapak Wakil Bupati. Nggih. Mas Yoyo sembah nuwun sedaya Punggawa praja ingkang sami rawuh ing dalu punika Nggih. kanthi ajitara tasyakuran hari jadi Kabupaten Madiun. Nggih. Wonten malih? Nggih. Parikan. Pun, lah nek jenengan pantun boten sampun kok kala wau. Sampun. Lah nggih wong jenengan kali kula kaya adik kakak kok Mas. Kula sampun jenengan sampun. Sampun. Entas nika. Loh, kok napane ya parian kok. Aku ora parian, aku ngejak kowe kok sisik getun tak rasane iki. Loh, lah nyapa getun? Ya paling gak ya aku sik sing ngomong. Lah kowe ngejak sapa sing Lah iki lho pamflete gambare ya aku kok kowe ra enek kowe nyek training lah. Lho sik. Elingku iki sing kanan iki Mas Yoyo, lah terus aku Pak Bupati. Lah terus ngono-ngono nek awakmu iki lho. Loh, lah kowe leh mu WA aku piye nyun sewu kula wis ulur siyen nggih Mas. Nggih, madangke dhisik, cekake dhisik. Iki tak jelaske lho Mas. Piye? Iki mumpung urung kelakon oleh ku nyambut gawe lho. Kowe leh mu WA aku piye? Lah yo aku takon to tanggal 24. Ndro tanggal 24 Juli bengi kowe prei. Sopo ngomong? Lah WA mu piye? Tanggal 24 nang Medion wayangan aku ora kabar-kabar. Ngono lho, lah kok awakmu terus dandang melu iki. Ini jajalu Pak Bupati. Sik lah iki Sik kok sik dijelaske iki rong cetha lho kuwi. Pripun? Iki rembuke urung jelas. Lah kula lak ngabari nek teng mriki enten dari jadi. Ah sik, kuwi. Wayangan. Ah. sing asto. Lah sing asto Mas Ayo. Yo. Lah, lah kowe yo ngabari awakmu tok. Lah kok awakmu terus dandan rene. Loh. Nek ngabari piye le WA piye? Lah mu WA piye nggonmu WA? Tanggal 24 Juli. wayangan 24 Juli ning alun-alun Madiun Sabar ngono. Lah aku gak melok Lah iki jawab, "Siap Mas." Ngono ki. Ya sakno ki. kadung dandan kok terus anggar aku melu sapa? Lah nek ngono ki aku saurunge munggah wis tak pikir, Tru. Loh, Ngono. Lah kowe yo gedene 250 ya tak pikir. Ya aja Pilih nyindir-nyindir. macange Mbak Yu Limbo. Nggih. Namung anu klungsu-klungsu derek udu. Dedonga. donga apa? Dalu punika mugi-mugi masyarakat Madiun sesuai dengan namanya Madiun. Nggih. Madiun saged mandiri, masyarakatipun guyub rukun Allahumma. Amin. Yen bab guyub rukun sedaya sampun ndongaaken. Nggih. Pak Bupati sampun, Pak Wakil sampun, kula nggih sampun. Aku ya wis rampung ae lah tak ndongake ya Mas yo. Mosok ya ming guyub rukun sing monggo modal Bojonegoro tekan Madiun ya ming kuwi tok to Mas. Lah kowe ape takon apa wong aku Pak Bupati ki wis kaya anak dhewe kok. Pak Bupati karo awakmu kuwi Bapak Hari Wuryanto menika pun nganggep aku ki anak dhewe. Mula kula apal panjenenganipun Bapak Bupati. Kowe takon apa wae lho. kowe omonganmu aja Nyun sewu, kadang-kadang masyarakat iki malah dereng apal. Lho sik, kula mboten ngerti malan. Yo, Kula mereka serawung kalian Pak Bupati wiwit kula tasik Joko lho. lho piye to? Nggih. Tapi nek dereng ngertos to. Dereng ngerti. Panjenenganipun Pak Bupati menika SD-ne teng pundi? Lah kok saking apale wong dianggep anak. Kowe iki SD-ne Pak Bupati menika teng Dempelan. leres nggih dempelan Pak. Wah, Nah. tiba ya leres ya Mbak Cangik. Ya bener pancen panjenengan kan biasa dempelan kono. Nah, SMP Mas SMP 1 Madiun. Nggih leres Pak. Wah, kok ya apal kowe Mas. Aku kok Tapi nek SMA ora mungkin paham ki Mbak lah Cangik. ya saking apale ngerti. SMA SMA 1 Madiun.
Sarjana S1 Mas. Sarjana hukum teng Jember. Nggih to Pak nggih? Lah, kok maksud iki wong ditanggapi ya kudu ngono kuwi lho Mas. Ora kok kersa ora mung dongane. S2-nipun panjenenganipun Pak Bupati S2 wonten teng UPN Surabaya veteran. Nggih to Pak nggih? Lho, hobine Bapak Bupati apa? mancing nggak mboten ngenten. Lho. Sik. Kowe iki nek iki ra jelas aku nek iki ora percaya. Lah iki nyambut takon. Sing hobine mancing ya awakmu. Iki kok Pak Bupati selalu dekat dengan rakyat to nggih Mas. Nggih, selalu keliling nyambangi warga masyarakat. Ini adalah Bupati kebanggaan Kabupaten Madiun. Mas. Madiun, betul. Kalau Kabupaten Madiun itu sudah jelas kriterianya 5R. Apa niku? Kudu pinter. Nek panjenenganipun Bapak sampun pinter cerdas nggih mboten Mas? Nggih. Bener, Bapak itu selalu bener. Tur bener. Mesti nek wis bener biasanya Bapak itu kober tilik wargane menyempatkan. Sing pungkasan Bapak ora bakal keblinger. Leres mboten Pak? Oh nggih. 5R nggih. Pokoknya nek nganggo R itu pasti hebat luar biasa. Nganggo R. Asmanipun wis jelas Bapak Hari Wuryanto, R kali. Oh nggih. Pak Purnomo Hadi, R kali. Mbah Mutarom, R kali. Mbak Niken Salindri ada R-nya. R. Selendro ono R. Mbak Kesi Rahayu R. Sik, pertanyaane. Iki dalang ora nek R lho. Loh, enten jenenge Cahyo Kuntadi sanes. Cahyo Kuntari. Oh ngeling-eling jeneng kowe iki ra jenenge abang oleh jenengku ora. Kanca-kanca krawitan Madangkara menggunakan R. Apa wae jeneng sing nggunakake R iki mesti wong iki kondang hebat. Jenengmu sapa? Komet. Lah iki elek. Nggih mboten Mas. Oh iya. Ora bakal kondang. Apa genti komer ngono piye? komer. Lah kowe ya kancaku ya ora apal-apal. Aku ya nek R. Mosok Mas. Lho, Supri Komet. Mosok dagelan jenenge Supriko. Mosok gara-gara R melarat kaya donga niki ya sing apik-apik. Ya didongakne. Paling tidak acarane nopo? Hari jadi Kabupaten Madiun. Dadi apa? Loh. Hari jadi Dadi apa? jadi reok tak bacot cengelmu ki kok. Begini takon nesu lho. Iki pengetan hari jadi nggih Mbak Limbu. Leres yang ke 458. 458 dari angkanya sudah diketahui Apa? 4, 5, 8 4 tambah 5, 24 Sik Sik akeh ngono. Iki ngomongnya enggak apa iki guru lho, Mbak. Iya. Digugulan ditiru lho. Pira-pira 4 tambah 5 iki Iya, iya. Kok 24 iki lho. Ayo karo kancane dhewe. Bangun aja maksa temen-temen. Aku mau ngetes awakmu iki fokus apa ora ngono lho. Nah iki maksa iki 4 tambah 5 iki wis 9. Sama. Nah, 9 tambah 8 17. Bener. Angkanya 1 dan 7 Maknane maksudnya dari siji yaitu menjadi satu tujuan Madiun menjadi maju, tentram dan juga rukun lho. Mula angkane 1 dan 7 ana sing ngarani 17. apa kuwi 17? Mugi-mugi saged pikantuk pitulungan kang kawelasan saking Allah Subhanahu wa taala. Kowe kok apal men kok mek iki. Aku ya wis lunas ngene iki ndro. Aku iki garing utang. Ojo marang dhisik, 17 lah basa Jawa. Nggih. Basa Indonesia 17. 17. Hal ini niku tujuannya jelas. Kan bahasa Inggrisnya 17 iki. 17. 17. Ayo. 17. 17 ini kan Inggris, Pak. Ah, lah iya bener ki Inggris. 7 Apa kuwi? itu tuh. Harus apa ki iso buka kudu iso gulung to Mas. Nggih. 7 menika. Ya kudu iso. Lah mau dhewe abahe ngontak-ontakane ya 17 kowe kok. Ketikane abahe ngoten. Heeh. Mula aku awakmu nggo ngarep sik ndro. Iya.
Aku gak patek elek ambek wonge. Sesek wong pelawak karo dalang ku harus ada komunikasi. Dalang umum ki dalang ra umum. Kok dalang ra umum piye to, Mas? Aku mau munggah karo wayangane Pak Iyo iki rasane kok piye yo. Lho nyapa? Ya ora apa-apa jane wong ganteng ning hawane wis beda. Jenenge Beda piye? Bedamu piye? Bedamu ngondi? Bedanya itu tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata, hanya bisa yang merasakan adalah aku dan juga Allah Subhanahu wa taala. Lah, niki jenenge pelawak yang tidak berinovasi yo ngeten niki. Inovasi piye? Tidak mempunyai skill dan SDM-mu rendah. Lah, seorang pelawak naik penuh dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Dalang ki wae dagelan ki nek ora nderekke Mas Yoyo ki paling penak lho Mas. Piye? Kowe arep melu sapa wayangan melu sapa kowe? Iya. Lah bengi iki Lah nek ora nek Mas Yoyo panjenenganipun sing asta. Ora nek wayang, ora nek dalange. lho, lah bengi tok iki mau aku kene tok sing wayangan. Lah endi? Duka. Lho, Sik kok. tak kira kok lek job nganti dobel, baleke ngendi Kowe ngono. iki aja nyepelekke dalang ya, Mas. Nyapa? Dalang ki tanggung jawab abot, tanggung jawab berat. Nah, Cara nah. numpak bis ki nyuwun sewu lho Mas Komet. Cara numpak kendaraan bis panjenenganipun iki kaya supir, kanca-kanca yoga awake dhewe iki penumpange ana minggo elek apike kuwi gumantung dalang. Aku berarti Penumpang. yoga-yoga. Iki padha karo penumpang. Inden. Penumpang Penting di penting sopire. yo ora yo penting penumpang. Kok iso? Lah nek supir nek kendaraan nek penumpang hasilnya kok ndi? Ayo penyupir ngalor ngidul nek penumpang. Oh, Tenan lho piye iki karepe. penting iya lho penumpang. Mulane kanca yo mbok gak niku apa. Sik omongan ora karuan yo. Ana nek tak ganti kok. Golek sing murah. Ayan kok sing belum bakal mau aku tok ya ora. Iya. Maksudnya iki ngene ya Mas. Apa? Nyuwun sewu tanggung jawabnya seorang dalang itu berat Mas. Ngerti. Kudu iso nguripke pagelaran. Kok kowe nyepelekke dalang aku sing ora nrimake. Dalang abot. Abot. Lah kok apa tau ngerti dalang teko kok nggo tebok dhewe. Dalang ente dari teko terus ngono kae. Sik, rene Mat. Rene Dik. Enggak, aku gak Rene. ngerti. Wis, wis mati uripmu beniki kowe. Lah, wis Aku tau dicuri dalang ya. Kowe kok nyepeleke dalang. Pripun? Nek pancen debok iki dalang endi to sing gawa dhewe ngangkat dhewe lak ora ono. Sing dikarepne slendur abot kuwi gaweane. Nuwun sewu. Nggih. Aku ki sewengi utuh, sampeyan lak berlimbuhan utawa bar kuwi gara-gara tok. Nggih. Aku wit jam 09.00 nganti menjelang subuh. Kuwi cerita terus, pikirane mubeng, mripat nyawang, lambe omong, tangan serakatan, sikil njejeg keprak, ngempet nguyuh. Lah jenengan cerita ngoten lha napa niki meneng ae napa niki mboten mikir mboten melek suwengi. Loh. Iki nggih melek. Iki yang kepepet, nguyuh entuk, pengrawit entuk. Lah jenengan jenengan kok titip. Ora kreatif. Aku nanti yo titip aku lho. Kan iso to. Cara ngendi nguyuh dititipne lho. Lah kok diselang. kowe ngawur lambemu lan godhok. Diselang tak turunine kowe ya. Kowe iso ngawur lho Mas. Mas Soyo iki sampun haji lho. Kowe nek disedake bakal njaluk apa kelakon kowe. Aja ngawur gak trimo aku. Dalang mbok sepelekke kowe nek ora nek wayang ora nek dalang arep melu sapa? Lho, Garungan was. Tapi setidaknya kowe iki kudu bangga. Mas Yoyo iki panjenenganipun dalu punika ngagem busana Jawa. Ini lho, aku ki anane ngomong ngono iki kudu justru kuwi hati-hati saiki dalang kudu hati-hati. lah ngopo? Era tahun 2026 ini masalahnya sudah mulai wayang bisa jalan tanpa dalang. Lu hati-hati Pak. Kudu tetap belajar inovasi kreatif. Piye carane wayang tanpa dalang iki piye? Ora enek ya Mas. Wayang iki mesti ana dalange. Heeh. Bakul wayangnya masuk apa bakul nggawa sak dalange kak ya ora kok. Mesti ya bakul kok. Met, met. Kowe wis tau ngemut mercon gedhe dhuwur ning cangkem ngono. Iki pertunjukan bakul wayang. Oh iya aku gak woro-woro. Kowe iki kok nyepelekke Mas Yoyo. Mas Yoyo iki kabeh piranti iki saka Solo digawa kabeh. Ngerti. Gamelan kagungane Mas Yoyo nggih to Mas. Nggih. Apa iki jenenge sound audio iki kagungane Mas Yoyo, mic-mike Mas Yoyo. Kowe modalmu apa ming contong tok lho. Lah nggowo mike kok bangga lah nyok. Kok sih to? Kowe iki ndagel nek kene modalmu lak tutuk omong. Monggo yen omong sik mikir gene. Ayo. Saiki ndagel. Ndagel, Aja dikene. wis, aku- Mas Lendro aja dikene. Saiki salam karo para pelenggar. Ora masalah. Terus Bapak-bapak, ibu-ibu. Mantul. Loh,
ngono iki jilat kok mulih. Lagi sing bawa aku. Sing kok yo. Nah kedilo. Loh, lek nyilih kudune kan menghormati karo sing disilih. Pamane ya aku nyilih dhuwit ning sampean Mas Gomet. Kamendhi kula nuwun, nun sewu Mas Gomet. Kula sowan mriki, heeh, karo isi-isi ngene ta. Badhe ngampil artanipun. Kowe nyilih meku lho, kok iso malah ngelok-ngelone aku lho. Padane aku bakul wayang karepmu piye? Ayo dodol njaluk ngapura yo. Sikile piye? Sing ten sikile. Aku mbok sikil teh ojo nyilih piku. Iki pikir Mas yo sikile. Sikile. Halah, sikil niku. Waplok. Sikil ngono. Maksudnya sing ngarep sing ngarep. Wah, badhe ngapil. Kurang mendak. Ndak. Kurang mendak meneh. Nah. Kurang sopan mendak. Mula iki aja dagelan kula. Aja nyepet. Piye ngape sing apik? Ayo. Nyambut mikipun, Pak. Nah. Tahu bulat. Baru disilire peleke to. Kowe ngatur guyu-guyu lho, Pak. Sing ngene, Dalem, Mas. Mas Sewu Mas Lindro kali Cak Komet. Nggih. Gandeng Bapak Bupati menika lak piyayi budaya. Nggih. Nggih. Mesti rena ing penggalih Nggih. lan kula kali panjenengan mewakili warga masyarakat Kabupaten Madiun Nggih. untuk menghibur dumateng para lenggah sedaya nyuwun kanthi sanget Bapak Hariwur syukur menawi kalian Bapak Wakil Bupati Nggih, Pak. tindak wonten ing pepangginan. Para lenggah setuju nggih para penonton? Setuju. Suara rakyat adalah suara Tuhan gitu. Nah, katur dumateng Bapak Bupati kalian Wakil Bupati. Monggo katuran senggar saking kan ketemu Jawa Tengah. Rumah kene saya ning ngendi kok iki lho kan Ning nyarke zaman modern kali iki. Aja ngono ki wis lumrah. Kalau HP sampean karo Pak Gayeng. Cara modern iki piye carane? Dangdut nek. Wong itu gaweanku apa? Aku biyen rung nang wayang endang. Bagian apa, Met? Karek panggung. Yo. Spesial dalam rangka Hari Jadi Madiun Cow. Kita sambut salah satu nomor satunya Madiun. Ada siapa dia? Yo, loh, Pak Bupati saya. Kok iso iki lho, mbok kira biduan kok piye? Lah jare dangdut lah aku artis kita. Yo, dangdut tapi muku kakean lem guyu kuwi. Yo Mas yo. Nggih. Kakean iku sithik ae. Baik saudaraku semuanya. Tak panggil ini salah satu nomor satunya Madiun so. Ada siapa dia? Dari kan sithik. Lah sithik iku yo kesithik kan iku sedengan ngono lho, Mas. Mari kita yo. Ya betul lho Pak, baton Kondisi Pak ini. betul aku golek duwe kok. Yo duit sapa kok golek duit. Menawa Ayo. Yo. lho Pak. Wis ndro Mas coba ya. Nah, ciri khas Kyai Madiun ya. Panas-panas mlaku, engko nembang bareng kalian sedaya para warga masyarakat sing rawuh mriki. Ya. Monggo kula nyuwun kanthi sanget Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Ya, panas-panas mlaku. Dados.
janji rukun tetap harmoni. Sugeng dalu Mas Cahyo. Nggih, sugeng dalu Bapak. Sedaya masyarakat Madiun, alhamdulillah sedaya sehat. Amin. Niki keleresan hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-458. Dalam kalian Pak Wakil Bupati, insya Allah siap memberikan pelayanan terbaik bagi masyarakat Kabupaten Madiun. Amin. Pramila dalu menika monggo kita sarang-sarang nggih. Nderek mangayu kadya anggenipun linggitan wonten ing alun-alun mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetep didukung ngoten nggih. Amin. Amin. Iki kesanipun Pak Wakil Bupati ingkang nembang nggih. Bapak jenengan iki Pak Wakil Bupati. Pak Bupati badhe nembang negara angin. Iya, siap. Capek gunung Bapak biasa. Oh, capek gunung. Nggih. Ya Bapak Bupati boten namanya kan ya. Bapak Babu. Derek Bapak kami pun kados pundi. Nggih. Nggih. Umpama seliramu sekar melati, aku kurang sari. Umpama seliramu mandi, wong manis, aku kan gagal riwayat. Luar biasa. Agate menika sampai gunung lho Mas ya pembaruan lho. Gantos menika. Nggih nganu napa niku gending ingkang napa filosofipun kesetiaan. Di dalam sari menika nggih Pak. Oh nggih. Kalau suwun mugi-mugi masyarakat Kabupaten Madiun tetap setia kali kabupatenipun. Amin. Diantun niku nek pun setia napa-napa dipun sukaaken. Harus Mas insyaallah kagem kebaikan Kabupaten Madiun, masyarakat Kabupaten Madiun insyaallah tetap gotong royong bangun Kabupaten Madiun. Amin. Matur suwun. Nalikane
menghormati kita luar biasa. Ya budaya nggih. Kula nduk kasempatan to nduk nih kan sowan hari jadi sampean. Alhamdulillah matur sembah nuwun kagem Kang Mas Hariwur kalian. Lho kok Kang Mas iki Bapak. Nggih leres Pak, leres nggih, leres nggih. Bapak iki. Kalian Pak Pak Pur. Wakil Pak Wakil Bupati. Bapak Purnomo. Purnomo ini lagu nih. Sing lagune. Purnomo apa kata Purnomo? Kayak beda kayak lamongan. Kayak tukang nambani yo padha karo bapak iki. Iya. Oh, Beliau itu juga baik. Baik. Nambani kayak sampean-sampean kuwi. Pak Pur yo padha wae, Pak bapak iki yo nambani. Nambani para masyarakat yang ada di Madiun dan sekitarnya. Nambani kayak siapa? Sampean-sampean kuwi. Lah kok rumah iki lho. Pak Pur sing lamongan kae kan. Sampean kuwi berarti sampean ora mbek sitok berarti sampean. Lho. Aku udah kendeni. Makasih. Sama-sama. Oke, wah. Dan niki kagem Kang Mas Murjoko sampun rawuh. Nggih, sampun nok. Matur sembah nuwun sanget sampun dugi datang mriki mirsani acara malam hari ini di acara hari jadi Kabupaten Madiun yang ke 458. Nggih, alhamdulillah mugi-mugi Kabupaten Madiun tansah pinaringan guyub rukun, lestari. Amin. Terus apa malih nggih, Pak? Ya Diberkahi dening Gusti Allah. Amin. Petanine muga-muga tandurane dadi tikuse ndang minggat. Ah niki ngeten budene kan. Iya. Sesuk kok budhe lho ngawurmu ku lho. Ngono Kang Mas iki budene. Kaya budhe Sake Pak Wabuk menika duet kali Mbak Nike. Mbak Niken. Lagune apa? Ah mentu-mentuan. Lintang asmara. Ini padha karo ngendikane Bapak Bupati, filosofinya kesetiaan dalam berpasangan. Ya, contohnya kaya Bapak Bupati wae oleh nembang, ngateke tembangipun wonten Nyidam Sari. Bapak Wakil menika Lintang Asmara. Kesetiaan dalam berumah tangga, contohnya Mas Yoyo. Nyapa? Garwane diderekke. Mesti derek terus. Dideweke mergo kena gak dewek kae nakal. Ganteng laris mesti kakek pola. Mula dikontrol dengan panjenengane dugesi. Takut raimu ini. Ini loh, yang dikersake Nyidam Sari malah tentang kesetiaan. Lintang Asmara juga sama. Lintang itu lah bintang. Bintang ini kiblat penentu. Kiblat lan keindahan di malam hari. Asmara adalah cinta. Artinya beliau berdua, Pak Bupati dan Wakil Bupati, menjadi kiblat keindahan Kabupaten Madiun ya. Niku positif nak Pak Bupati karo Pak Wakil pasangan yang wong niki wau sing dibuka jenengan no. Hah? Lah nyapa kok setia buka muga sing anu sing garwanipun ndereke terus. Nah iku mboten masalah setia, nek mboten ndereke jenengan munggah minggo. Dalangane aris ganteng. Wah, engko nek kene sing kontrol bahaya. Lah bojomu ora melu. Bojomu aku wis lolos dol. Nggih. Sopo sing gelem iya. Nggih. Ayo jujur kali iki. Bapak lah. Monggo Lintang Pak Asmara. Purnomo. Nah, kuwi lho kan disiapke arep duwe karo jenengane sepatu putih anyar. Oke, nggih, Pak. Nggih, nggih. Mau ngisi kula kleru karo wae bojoku. Lah, komet nggih ngoten kok, Piye? Sepatune anyar niki warnane ireng niki, Pak. Nanti kulite, Dik. Tapi orang-orang komet saiki jog dadi dagelan kondang ki sikile ditato bunder ngene ya mek ngene ya. Nek nalpot. Oh, iya, kuwi. Kenapa tak kira ditato? Jasa pekerja keras iki ya. Iki lagi. Bapak. Pak Wakil menawi badhe taring dawuh riyen. Heeh, Bapak. Sampun. Yang penting masyarakat Madiun guyub rucut nggih. Doakan Pak Bupati kali kawula saged mewujudkan amanah panjenengan membangun Kabupaten Madiun ingkang bersahaja. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Cekap Mas Jaya. Ngapunten namung gamelan mboten enten musike nggih, Pak. Kenapa-napa?
Oke, Lintang Asmoro kagem panjenengan semuanya. Yuk. Yuk, dados, yuk.
Nggih. Nggih, sembah nuwun Bapak Bupati. Nggih. Matur sembah nuwun Kang Mas. Sembah nuwun Pak Wabuk, Pak Pur, Pak Bupati, sembah kasur, sihat selalu Mas Kemet. Dalem Pak Babu. Napa niki? Buatan jenengan suwantenipun pun saya kok dadak maringi Pak niki napa Pak kula malah ewo Pak. Met aku ora bayar gak apa-apa Met, wis ditomboki karo Pak Wabuk. Nggih. Ini hahe koordinator iki ya. Ya iya lah iki. Apa mau dia Mas? Dora? Enggak. Enggak, lu kok enggak itu gimana sih? Masalah ini aku lagi membangun musola lah, nak mau habis sedekah. Sik. Kok sik, Pak? Iki mau sing nembang sinten? Pak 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 Pur, Karo? Pak. kali Pak Niket, Nah, sing maringi arta sinten? Pak Wakil Pak Bupati. Wakil gandeng Pak Wakil nembangi karo Niken iki apike amplope nggih Niken apa nggih sampean? Tadi Pak Wakil bilang gini Pak, Pripun? kalau nanti ini di dom ya, tapi yang di Bahasa Inggris apa sih bisa didum? Dibagi. ini nanti di dom sama penggalet sama sinden, tapi yang dibawa sama Komet buat panjenengan Mbak, gitu katanya. Met ya, Jadi Met. sing tak lagi gue sampean. Iya katanya gitu. Lah iya tak gawe. Kok raimu Ya ngono? padha rambat kita. Selamat malam Dek. Saya tak, keren kok akhirnya sampean. Betul. Nah. Nah, iki Mas Yoyo lu jelas. Sabar Met. Saya itu Tulung gandeng bendarane Bu Kesi, tulung kekno Bu Kesi. Ora apa-apa Met. Innallaha ma'asobirin kok sabar kuwi. kekasih Gusti. Innallaha ma'asobirin kok sabar kuwi. Sesuatu ya tidak kancane yo. Tapi kasir kamu tadi nggak dapet, Ndak sama sekali. sama sekali. Ya ini ada 2 sih. Ya, ini berarti sama satu, saya satu. Enggak. Lah Kamu itu bilang sendiri, minta sendiri. Gak, aku nih gini nih. Ojo, nah sini masuk njaluk dhewe. Iki tenang, iki malah iki nyok. Orang kok ngono nek. Nah, enak ya. Nah, iki. Dibuka sik, justru kalau bojo kurang. Matur nuwun, Pak. Dibuka sik. Oh, Iki enggak jadi fitnah. Iki nek ora dalang sing idolane jenengan iki ora mungkin. Sabar Met. Jelas iku. Sembah lu. Kok aku separuhnya ndak apa-apa Met. 150 gak apa-apa. Lah ikhlas 150 untuk iki lho. Ora apa-apa. Piye? Yo, kira berarti buang apa? Maksudnya iseni. Iseni Mas Yoyo ya butuh ngono lho. Tak gowo piye lah? Damet, milih di kiri apa kanan? Oh, bedhekan Met, bedhekan Met. Sing ngelimik mbok aku ae timbang Joko kono ya Met. Oh, ngegron lho iki. Gron iku nyapa? Kok megron? Mosok ra kok yo. Ya wes kalakno. Slendro kene. Oh ya, kene-kene. Iku ini bagiane dhewe. Oh ya siap. Nah. Kok bedhekan? Kiri apa kanan? Kanan. Lah lucune ndi? Iki yo ngene. Oh iya. Kleru milihmu berarti. Kleru. Milene. Milene, mau nggak milene? Ya milene. Kanan mau keliru. Ayo, milih nanti nek gak bani kan gak mungkin awakmu di paringi. Kiri. Ya. Piye? Jelas iku Mek. Iya. Ora enak papamu. Wis ora. Oh sabar. Ora itu apa-apa. Rene. Wis dah. Lah cerdas sampean pinter, entuk 100. Rene, musake mosok ora entuk dhewe, adoh dhewe Bojonegoro. Saiki jawabane wis satu toh? Jelas. Iya, jawabannya wis jelas. Nggih. Pokoknya hampir sampean jawab kodok entuk 100. Ngoten tok. Yang penting intine lak kita caos ning jenengan. Oke. Terus 100 men nyun sewu jenengan ora meringkus raine, ngono lho. Ya. Nggih. Angger jawabane kodok, tak wenehne jenengan. Oke. Kewan apa sing sok disuweke? Kodok. Nah, ning kene sik ya. Itu cukup. Nah, pertanyaan kedua. Kewan apa sing suarane kung? Kodok. Nah, kodok. Sampeyan duwe karo kodok milih ndi? Kodok. Nah, ya wis. Met. Duwe, Dek. Eh?
Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kono Met, anakmu ya butuh mangan lho, Met. lah kok harus bergandeng. Lah ya pas toh, Salindri karo Salendro. Salindri iki Salewang iki. Niku Saleho. Saleho. Salindri Saleho. Iki wis takdire karo Allah Taala, Met. Sing lanang yo jasane sing wedok yo ayu, sing lanang gagah dhuwur, Met. Oh. Iya bisa kakak dhuwur iki ya. Kok sakmono kok gagah dhuwur. Lah iki gedene sak ketelot. Aku mangsaku Tapi rasanya, ini rasanya pelek ini sewu masuk iki tak Iya. Mbak Niken mohon izin. Iya, Mas. Upama ning donya iki ora enek sapa-sapa eneke wong lanang ning loro tok Komet karo Slendro. Sing mbok pilih ndi? Kowe milih piye? oh milih bunuh diri to Dik. Wong ini kan ngomong iso bunuh diri lho. Eneng pilihane gur ngene tok. Kaya lo mati ya. Lek apa mati kok pilihane meng loro lho, Met. Ada ki karo hawa duwe gatukan duwe gandengan. Wong ki mbok sing sadar, sakmene mbiyane masyarakat Madiun ki ra kok trimo nonton wayang ning pengen ngerti sapa rak raro to. Lho, pengen ngerti sinten, Bu? Kowe, Slendro apa mboten? Mboten. Lah kae sapa? Kowe iki kesulaan mikir Salindri ki sapik. Jajane Salindri to kowe. Lah tapi kan iki pasanganku wis rasi nggih Mas nggih. Tapi sing ora pengertian ngono ki aku ya golekne. Aku tak golek dhewe aku. Yo, golek dhewe kene-kene. Wong iki jelas sinden madang geden. Yo sik. Madang kara. Oh ya biar pada geden, Pak. Madang gede iki abahe iki madang gede. Madang karena itu sinden favorit kula. Mosok niku. Tenang ora. Elegan, lulusan isi. Oh iya. Jadi sing pas padha araku sejajar seimbang. Mari, Dek. Ini tak kenal ke. Sik omong-omong sik lega-legane tegese lo di bojo lho. Nggih, lah nggih. Lah apa ora melak mripatmu ki adukasi. Ngaku-ngakunya apa tuh, Pak? Kok orang ngaku piye sak awal ini ngerti lek Bukesi iki bojone Ki Cahyo Kintaki iki ngerti. Niki anu bojone Mas saya toh? Loh, Mas Yongge ya kudu profesional. Loh, di atas panggung semua milik umum. Lah saiki tekoke nyuwun dawuh karo Mbak Kesi yakin apa ora jajal men? Nah, yakin mboten napa-napa nggih? Nggih. Kus kok kono ge apa ki ngaku-ngaku ya. Sik Bukesi, sik tak omong sik Bukesi. Kudu kok pikir tenan lho Bukesi. Provokasi. Provokasi. Sampeyan ki ayu gitu to. Enggak tapi yo dianggap elek kok. Sabuk ketone wong butak ngene lho. Bukesi, sampeyan ki cantik, dosen, ya to. Sinden kondang. Ayo. Mosok bentuk gemuk kaya ngono ora mungkin. Nah, nggih. Mau aku. Gemuk yang penting lho, Pak. Ya apa? Lah nek gemuk rantai ya serot. Lho pancen bojomu gemuk kok. Ya ya. Monggo ya coba Bu Kesi, Bu. Dalam. Mohon izin niki kalau mau Mas Komet kan ngomong lek jenengan iki calone Mas Komet apa leres? Ah, mboten. Piye to ki? Aku ora ngomong ngono lho, Bro. Sing mbok pilih jare kowe golek sinden. Favoritku. Nek ngene-ngene iki tak ge opo? Aku nek iki masuk. Berarti Mas Ayo kira aku sering kali Padha apa nuwun sewu lho Mas ya kula iki nek tenggene Mas Komet iku isin, Pak. Napa? Nek kudune piyambake rak cilik kaya kula niki bojone paling gak nggih awake rada cilik. Niki bojone niku awake niki bobote 130 kilo. Nek arep mlebu lawange miring, Pak niki. Aku ini mau ngono ya apa belas. Loh, orang itu mempunyai kriteria. Lah kriteria Favoritku ya ngono-ngono ku. mbok ya dikon olahraga. Kaya Mbak Niken iki awake Tonggoku lagi 3 dina wae ki lho. Kelangan bojo. Lah kok iso iki? Gara-gara langsing kuru. Dijak buah, jak ngeda motor GL Max doyanter lebat. Ganti kae. Cek jare bojomu tau kok kon lari-lari kae. Angan kok lari dia bojomu kene. Tiang-tiangnya paling goes di pirang kilo. Lari bojoku gak terima kelam, Pak. Tapi Wis rong sasi. Kok rong sasi lho. kayak digawa wong, Met. Gak kayak maraton kayak sumpah. Kayak digawa. Lho kok ora meneng. Ora takon. Yo, Aku tak ayem-ayem dhewe. dikon olahraga sesuai
program pemerintah ibu-ibu PKK ini senam nggih Mbak Niken. Mbak Niken senam toh? Iya. Ya, senam ya. Pilates. anu fitness Pilates. nah bojoku kayak fitness awake fit atine ngenes berarti aku nek buone kon nggo guri ya kayak melu Nek soal bojo legaten emet wis enak bojo iki. iki piye bocah kok Anak bojomu kula isin Pak kanca niki. iso ya Bojomu legaten enek aku. kok pegaten kita waplok pisan we iki guyon yo guyon dirungokne para panggowo Sama-sama. aku ngomong ngene Di mana ta, Pak? para panggowo Wis legaten enek. keliru sithik ya Ora cocok karo kanggo kowe iki ya. nyapa Kula isin lho Mas Yoyo. Ya, Ya kok kula wingi kan tanggapan ki Nganjuk mampir dhek Mas Komet hobine mancing dereng dugi. mancing Pak lho Bojone aneh. Nggih, andukan ngeten iki to. Andukan sementen kali sementen lah kok kurang anduke to. kayak pandu Apa kayak terbal agak cukup lah terima andur ya isin apa terus tak kandani Mbak Mas Komet nanti sampean kok gak isin gak wirang karo aku to wirang apa Mas ora apa-apa Mas Komet gak enek oh mbok yo ngono kuwi saru karo kula ngoten saru piye jajal aku delok Mas Komet sing wedok ngene kene 2 juta biaya 2 juta Met niki lho Mbak lah kok langsung biak ngene to Met kayak dirembeti tekek Met ya memang masalah bojo sing apik lho tenan tegaten ya bojoku buka ngono kok terima berkorong juta bojo berarti kok rono-rono gak tenang apik nek bojoku wis ora becik kanggo kowe ku tapi ora masalah Kaya tega lho karo kanca lho. ya kula mboten njaluk sing nari sing wedok dhewe Lah kok ora masalah piye tak komen. lah kowe jane karo kanca perhitungan lah bareng karo bojoku 2 juta kok langsung buka ini lah kayak tanggapan kalau aku kurang 2 juta campur sari ndebokang nanti iki ra diwenehi sapa-sapa ndebokang campur sari mulu iya piye ora kok wenehi ta kurang 2 juta wis tak keni ndi lah tak wenehi bojomu mau karo ngene lunasi lewat kuwi ya kok enak oleh bonus tape we Oke, nuwangi. oke siap Pamundute Ibu Bupati karo Ibu Wakil. Coba di apa ki kolaborasi karo Sinden Madangkara. Nong bir, ayo. Coba kaya apa? Yan, yo papat. Ayo. yang kanggo Elwi bir kita ya Pilihan yo iki antarane negara angin apa tangga kangen. sing penting aja negara api omahe Avatar kuwi Negara angin? Nggih. Oke, ya biasake dan jumeneng ayo. Nah, coba kaya apa? Negara angin. Yuk, berdiri cacos. Thank you.
matur sembah nuwun. Nah, kolaborasi yang luar biasa. Lah nggih kula nggih gumun salut kali Madangkara lho, Mas Yoyo. Pripun? Iki kan biasanipun menawi wonten nggih kula digarap ngangge musik. musik Nggih. campuran biasa Madangkara wis Madang aja maneh kok negara angin iki segoro kidul digarap Segoro Kidul lagune Mas Deni sing terbaru iki. Lagune sing piye, Mas? Sing ngawur ya mengikuti Gen Z yo lho. Nggih. Napa ta sebabe kula kok mesti namung gamelan murni? Nggih. Gandeng gamelan menika lak produk orang Jawa. Jawa. Produk orang luhur awake dhewe. nah Alangkah indahnya kalau memang warisan dari para leluhur yang kita kembangkan, yang kita promosikan, bahwa kita tahu terhadap jati diri bahwa ini adalah produk Nusantara. Luar biasa. Nah menika ugi wonten dawuh Mas. Nggih, Mas Yoyo. Saking Pak Lurah Kebon Agung. nggih Nggih, sugeng dalu Mas Dalang dalem wonten ing sebelah panggung. Ngaturaken selamat kagem Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati anggenipun memperingati hari jadi Kabupaten Madiun bersahaja. Mugi Madiun jaya selamanya. Nggih. Nyuwun gending saking gunung sampun kesupen binjing dalu utawi mangke dalu kasuwun gentos wayangan wonten ing Kebon Agung dalam rangka bersih dusun wates. Pak, sesuk bengi Nggih, mungkin dalu kali Mas TB. kali kula. Nggih, kali sampean nek. Karena tau gitu Met, kok bengi Met. Nek kok bengi jelas bayar aku Met. Soalnya kan minggu ngandani ucap nonton memang. Nggih. ora Met ora kene kok melu ora Kancane akeh rukun lho. Nggih. Ugi menika saking Mas Bayu Dermo. Nah, Pak Dalang salam hormat kepada Bapak Bupati dan Bapak Wakil Bupati. Kami mengucapkan selamat hari jadi Madiun tercinta yang ke-458. Semoga semakin hebat, harmonis dan bersahaja. amin amin Dari Ketua Karang Taruna Kabupaten Madiun Mas Bayu Waji. Nggih, menika. Ugi dipelenggahi kalian para senior seniwati ing Madiun. nggih Menika Ibu Endang Sulastri. Ya. Nggih, beda enggak tim Beda, beda. oh enggak, nggih kalian Mas Adit, nggih. Wau wonten Mas Naryo, wonten Mbak Uun sing mandhegani para panembromo sonten mau. oke Mangke wonten goro-goro tetep bersama Mbak Niken Salindri malih. Nggih. Menika kalau tak leren sawetawis tak mbadhep nih gelaring cerita nggih Mas. Monggo nderekaken mereka Mas Yoyo. nuwun minangka Iya, Dek. Monggo. Serakit mbadhepke gelare sanggit yo tak kira-kira.